Oke, yuk kali ini satu tembang ada Caping Gunung. Silakan diajeng nunung buat semuanya. Sebelumnya tetap digoyang santai kembali bersama Citra Music Zone. Caping Gunung dados. Monggo Pak Depardi. Caping Gunung monggo dipun pindhangetaken kagem pandhanipun Mbah Kasemut. Sugeng Dalu, Sugeng Pinara. Ya, dikasih ada Caping Gunung ya, Pak. Yuk. Ayo Pak D. Caping gunungnya wis metu. Soale podo melekan ning gone Pak Rohmat Giyanto. Nggih, leres. Pak Rohmat Giyanto lagi mantu. Nah. Loh, Caping Gunung omahe suwung Budha, Pak. Oh, berarti iya teko Budha. bener, bener. Iya, iya. Ya tekono bener Pak. Iya, ono bener tekonan, heeh. Wong anyar Budha kok Omahe tak suwung suwung. piye? Wong ora ana kancane ya. Ditinggal melekan sisa. Ditinggal melekan sisa. Nggih. Wis ya. Disyukurno nggih, Pak. Monggo disukurke. Syukur bisa. Yuk. Alisa Video Shooting. Ayo Pak Pakti. Atur Mbah Kasemut. Sugeng Dalu Sugeng Minara. Oh iya. Oh iya. Loh.
matur pambagya wilujeng Jeng Nunung. Nggih. Sugeng dalu para pepundhen pini sepuh, aji sepuh ingkang nembe pinarak kanthi mardika madikaning manah nggih. Monggo sugeng midhangetaken sinambi anglahabi menapa ingkang dados pasegahan saking ingkang hamengku ganti nggih. Saking Bapak Rahmat Giyanto. Monggo dipun bacutaken Mas Budi. Syukur bisa. Yo. So. Oh iya. Lagune napa malih?